banjur padha anteng. Nyuwun pangapunten Den Ayu. Menika wau nembe suka parisuka. Leres kangge nglipur manah saksampunipun nyambut damel ngantos wanci sonten wau. Nyuwun pangapunten Den Ayu. Iya. Nanging sedaya padamelan ugi sampun dipun tindakaken. Kula sampun reresik pelataran. Kula ingkang ngrampungaken resik dalem nglebet tuwin pendapi. Kula ugi sampun cawis dahar. Mangke sawanci-wanci Ndara Patih Toya Marta kondur, sedaya sampun samekta Den Ayu. Iya. Nyuwun pangapunten. Mbok menawi kula kekalih kanggenipun tetembangan menika wau, mboten dadosaken renaning penggalihipun Den Ayu Trusti. Ora apa-apa kok Biyung. Aku malah bombong. Dene kowe kabeh isih gelem sinau babagan olah seni swara. Inggih Den Ayu. Awet iku klebu kagunan budaya. Memetri marang kagunan olah seni iku klebu wewengkone kabudayan. Kabudayan iku minangka ukurane bangsa. Mula luhur lan asor drajating bangsa kuwi bisa disawang saka kabudayane. Wah, panjenengan menika kok nggih wasis saestu to? Wela, kowe iki piye to? Putra Patih jare. Apa meneh Nayaka Praja saiki lagi mempeng-mempengi nggone mbangun negara, murih rahayuning para kawula. Mulane ayo padha disengkuyung supaya enggal bisa dirasakake asile dening para kawula. Lah iya, rak inggih ngaten ta Den Ayu? Ya, pancen bener. Kraton Singasari wektu saiki pancen lagi sengkut anggone mangun praja. Ning tiyang Singasari sakniki niku pun padha mingerke blate lho. Lah piye to? Lah cetha nek luput nggih dianggep bener. Sakniki niku nek wonten perkawis bingung menawi badhe nyuwun pengadilan. Le makmur pancen nggih pun makmur. Nanging adile sing dereng. Shh, aja ngomong ngono kuwi lho. Yen kepireng Gusti Pangeran Darba, bisa dipidana tenan kowe mengko. Tak kira pancen yo bener kok. Lah wong kasunyatane saiki rak yo pancen ngono kuwi to. Welah, wes. Damar mancung cinupet mengko mundak malah dadi ngombro-ombro. Dimas Taruna, kowe iki saka ngendi wae? Aku ki nunggu Rama kok ora kondur-kondur to Kang Mbok. Lah wong Rama Toya Marta ki jejering patih. Menawa ditimbali ya mesti wae ana dawuh kang kudu ditindakke Dimas. Senadyan ora wanci pisowanan. Pancen bener Kang Mbok. Nanging tindake Rama kuwi wiwit mau nganti seprene kok ya durung kondur. Mengko sedhela meneh rak ya kondur. Sabar ya Dimas. Walah, panjenengan kuwi rak mung nglipur atiku wae to Kang Mbok. Wah, Jan. Pancen Gus Taruna menika menawi kalian Keng Rama katresnanipun sak kelangkung ageng. Iki do ana apa to Trusti? Menika lho Ibu. Dimas Taruna ngrantos Rama Toya Marta. Iya, aku Ramaido. Awet pancen Taruna kuwi wiwit mbiyen wis caket karo ramane. Ning janjane atiku ya ora kepenak. Ramamu kok tinimbalan ing wanci ratri.
ngerto. Menawi kula tingali, kok sajak wonten ingkang nembe dipun penggalih to Kang Mas. Aku nampa kanugrahan Diajeng. Jalaran aku pinaringan pusaka dalem pepunden ing Praja Singasari. Lajeng kersanipun menapa Kang Mas? Aku kadhawuhan supaya ngusas tunggak kemadu kang dumunung ing dalem kepatihan Diajeng. Tunggak kematu. Sinten Kang Mas? Taruna. Lajeng panjenengan menapa sagah Kang Mas? Aku kawula sing kudu nestokake dawuhing ratu. Ila leres Kang Mas. Nanging menika dawuh ngaya warong. Dawuh ingkang kedah mboten engkal katindakaken. Nanging aku kalah panguwasa Diajeng. Lamun aku ora nindakake dawuhing Pangeran Darpa, aku mesti bakal tampa pidana Diajeng. Namung semanten no Kang Mas. Taruna menika anak kula. Inggih putra panjenengan. Senajan namung titipan. Nanging anggenipun kula wentah menika wiwit tasih alit Kang Mas. Menapa panjenengan badhe tega? Badhe mentolo merjaya putra piyambak Kang Mas. Diajeng. Semono gedene katresnanmu marang anakku Taruna. Kuwi ora ana bedane kelawan katresnanku kang tumuju marang Taruna Diajeng. Nanging banjur kepiye nggonku bakal nglakoni Diajeng? Mbok menawa wae iki pancen wis dadi garis pepesten lan kinari sing kodrat Diajeng. Kodrat menika saged dipun wiradat. Mboten. Kula mboten saged pisah kalian Taruna. Mboten Kang Mas. Taruna. Loh. Taruna. Anakku Ngger. Aja ya. Aja ya Ngger. Curiga kuwi caoske marang Rama kene. Kene dicaoske Rama. Mboten. Rama lan Ibu mboten sisah kaget. Jalaran menika pancen kula sengaja. Kok disengaja piye to Ngger? Awit sak menika kula ngertos. Jebul kula sanes putra panjenengan. Lho. Kowe putrane Rama. Kula namung bocah buangan ingkang lair saking garwa peteng. Ingkang namung pantes dipun bucal. Mila kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene panjenengan sekalian sampun kersa nyisihaken wekdal kangge nggulawentah kula ngantos diwasa. Iya Ngger. Rama, Ibu, Piye Ngger? piwales kula dhateng panjenengan. Rama lan Ibu ampun ngantos kapidana. Jalaran kula ingkang dipun anggep klilip sampun badhe mboten gesang malih ing jagat raya. Aja omong. Mila Rama, Ibu, kula nyuwun pamit. Anakku Ngger, kowe malah mukaning praloyo tenan bune. Jeng Pangeran, menapa panjenengan pitados menawi Taruna pejah saking tanganipun Patih Tayamasta? Yen ningali curiga tasih dipun cepeng Taruna,
menika pratandha menawi Taruna pejah nganyut tumuh. Dados Patih Tayamarta teges boten nindakaken dawuh. Pramila tetep ugi kedah nampi pidana. Kowe kok iso ngomong kaya ngono lho Sari? Lantip pangjatamu Losari. Paman Tayamarta. Iya kula. Kaya bener ature Losari. Lho kowe kudu tetep nampa pidana Paman Tayamarta. Lajeng dasaripun menapa Kanjeng Pangeran? Dawuh panjenengan sampun kula estokaken. Taruna sampun tumukipun pejah Kanjeng Pangeran. Patine Taruna mung sengaja dheweke lampus diri. Ora merga saka tanganmu. Mula iki dudu perkara ilange tunggak kemadu ing Singosari. Nanging kawula kang ora ngestokake dawuhing ratu. Oh, Jeng Pangeran, Taruna sampun pejah Jeng Pangeran. Kula mboten badhe ngawal gesang kula. Menawi panjenengan kagungan kersa mekaten, monggo Kanjeng. Rama, Ibu, wonten menapa? Loh, Dimas Taruna. Anak putraku, Sinten ingkang percaya Dimas Taruna Taruna menika, Ibu? tumekaning pati nggih. Iki mung saka kersane Pangeran Darpa. Iya nggih. Oh, Trusti. Paman Tayamarta. Iya kula. Sampeyan bakal tak uwali saka pidana. Nanging aku bakal ngresakake putrimu Trusti, Apa? Pangeran Darpa. Kowe dudu ratu ing Singosari. Nanging iblis Singosari. Trusti. Paman Tayamarta. Aku butuh Trusti kang bakal tak boyong ing Singosari dina iki uga, Paman. Kang Mas, Trusti minggat Kang Mas. Lunga. Trusti lunga diajeng. Pangeran. Piye iki wah? Napa nandhalem pitados? Ni Patih menika tentu namung gawe-gawe. Cukup. Walan orane pidanamu mung gumantung Trusti. Prajurit, Rangket Tayamarta sak garwane lebokake ning pakunjaran. Sapa kowe? Kula Trusta. Abdinipun Gusti Pangeran Darpa. Karepmu? Arep apa? Kula kenen nyaosaken unjukan menika. Awet panjenengan dipun anggep prajurit ingkang setya. Tuwin tansah ngestokaken dawuhipun. Oh. Iya. Kene.
anyar ketok iki. Seger banget. Hei, loh, lah kok malah podo turu iki kepiye? Ayo tangi, Walah, awak malah sami pambet tua jeng pangeran. Ora genah. Parat-parat diturang ngestoke dawuh. Losari, Pundi, terus pundi? tilono pakunjaran, Waduh, ketiwasan pangeran. Pakunjaran bobol. Hei, prajurit kebal gak sirna abis sisan, Nuwun sewu. Boten wonten ginanipun panjenengan duka dhateng tiang-tiang menika. Ingkang baken mumpung dereng tebih, monggo dipun bujung. Iya, bener kowe Losari. Iya, ayo dibunjung. Jebul kuwi to kang mlebu juring pakunjaran. Iya. Bener Darpo. Mergo aku arep ngluari wong tuaku. Terus di. Yen kuwi sing mbok karepake, kenapa kok ora bloko wiwit biyen, Ora-orane yen aku bakal ngukui jalaran aku butuh sliramu wong ayu. Supaya ngisi dampar prameswari kang saiki kumplang jari, Darpo, sakpatine kadangku Taruna, atiku isih tatu. Mula saklawase aku tetep ora bakal nampa katresnanmu. Aja ngono terus di. Aku tresno marang sliramu jari. Ayo timbangono katresnanku terus di, Timbangono katresnanku terus di. Menawa sliramu nglanggati katresnanku, apa kang dadi panyurmu mesti bakal ndak sembadani, Gelem ya? Timbangono katresnanku wong ayu. Darpo, Kepiye wong ayu, iki sing tak jaluk. Mati dening aku.